siji nganggo ilmune ulama nomor loro atine pamangku koso nomor telu wong kang soleh gandalumo nomor papat wong kang fakir ahli dongo apa mau syarat ceceke negara mugi-mugi kita lek beda tentrem ayo ada saking sambil kala Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi manutane wis arupa bondo donya ninggalake Quran hadis lan agama ora nurut pituture wong tuwa ngalor ngidul loro amplop atau soro becik ketitik Allah ketara laku becik bakal mlebu swarga laku Allah uripe rekoso atau manungsa lan ada sing kuwasa Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi wis bener tenan dawuhe para ulama kang kebencet ketundukan bondo donya masih ancik-ancik pundake wong tuwa laku dolem serta goro bangsa donya wis padha lali ora padha rumangsa tuminda dosa iku bakal disiksa siksa donya ora dadi ngopo siksa akhirat bakal mlebu swarga Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi rezeki pun negara patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama nomor loro adile pamangku koso nomor telu wong kang sugih kersa lumo nomor papat wong kang fakir ahli donga papat mau syarat ceceke negara mugi negeri kita lebih ing rubeda tentrem ayam ada saking sambil kala monggo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi manutane wis arupa bondo donya ninggalake Quran hadis lan agama ora nurut pituture wong tuwa ngalor ngidul loro amplop ada soro becik ketitik Allah ketara laku becik bakal mlebu swarga laku Allah uripe rekoso adoh manungsa lan ada sing kuwasa monggo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin
adada ma fi ilmi lagi sholatan daimatan bidawami mulki lagi Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lagi sholatan daimatan bidawami mulki lagi Wis bener tenan dawuhe para ulama kang kepencut kedudukan bondo donya mesti ancik-ancik pundake wong tuwa laku dolim serta karo padha bangsa wis padha lali ora padha rumangsa tumindak bace pibak bali disiksa siksa donya ora dadi ngopo siksa akhirat bakal mlebu swarga monggo Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lagi sholatan daimatan bidawami mulki lagi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lagi sholatan daimatan bidawami mulki lagi jejegipun negara patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama nomor loro adil pamangku kuwasa nomor telu wong kang sugih ahli lomo nomor papat wong kang fakir ahli donga papat mau syarat rejeki negara mugi negeri kita lebih ing rubeda tentrem ayem ada saking sambikala Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lagi sholatan daimatan bidawami mulki lagi Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lagi sholatan daimatan bidawami mulki lagi pancene nyoto ana tlatatan Jawa agama Islam iku pancen sing luwih utama kawedune sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Sahid Sunan Kalijaga anggone nyoba susah bayang akeh doben lan uga ujian ning nyatane wali songo kasempedan banjur critake rukun Islam ing wayangan oh sadat loro sing gambarke punta dewa salat gangguan dan gambarke Werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacahe agama nalika lagi perang tempur Brontoyodo sadat loro dan gambarke punta dewa salat cek kang bisa ngrampungi perkara cacahan agama nalika lagi perang tempur Brontoyodo pancene nyoto ana tratatan Jawa agama Islam iku pancen sing luwih utama kawitune sing nyebar para wali songo kang duwe gelar
Raden Sahid Sunan Kalijaga Anggone nyebar seni wayang susah bayang akeh oban lan uga ujian nyatane wali songo kesembadan banjur ditake rukun Islam ing wayangan oh sadat loro sing gambarke buntut dewa salat kang kuat den gambarke Werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacahe agama nalika lagi perang tempur Bratayuda oh sadat loro den gambarke buntut dewa salat kang kuat den gambarke Werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacahe agama nalika lagi perang tempur Bratayuda pancene nyata ana trata tanah Jawa tanah Jawa agama Islam iku pancen luwih utama kawituni sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Sahid Sunan Kalijaga pantun gelar lewat seni wewayangan ala wewayangan susah bayang akeh beban lan uga ujian nyatane wali songo kasembadan banjur critake rukun Islam ing wewayangan sunyi tengah-tengah wengi kondong ngarsaning Gusti kang icat jagat iki kang reksa jiwa iki kang becik tinulada kang ala sing kirana ngundawa ing kakasi kang bisa diradati bebuten kang utama santosa jiwa raga walas asihe paduka dina besaka rupeta sanita ayak wangi nuwun agung ing tanah sami lepadalan dosa niki panjenengan ampuni kang becik tinulada kang ala sing kirama undawa ing pangkarti kang bisa diwiradati bebuten kang utama asantosa jiwa raga welas asih paduka binate sapa rubeda